Dra hengkang puspi to kasih lireng samirono hampre sakar kadung Mbak Intan. Dalem, Pak. Duit iki ya ora kleru kok. Pripun? Mboten klentune pripun? Lah iya napa MC nek 750 iki nah suarane ya gandeng. Iya to, sampean 750. Lah 750 iki sing nambahi pokoke. Lho ya menawa kok. Aminono bae. Amin. Nah, Muga-muga teko omahku tak buka amplope bener. Itu seket ya Mas. Muga-muga nulir ra glinding ya. Oh aja. Ya ora trima ta. Kongas kendahanyo mawe raras renane dawah langkap punapa manut panjenengan Mbak Intan? Lamat wes kantor dejani biar mbak keluarga kandang pisan kebarang kasuwun lir gumanti tunggal monggo sawiji kebarang kapundhut kabaripun semoga Sanajan to panas yo Mas. Panasnya ngentang-ngentang lho. The hot is not public. Oh piye? The hot is The not hot is not public. apa kuwi ubi ki? Panase ora umum.
Oh iya. Sinadyan panas. Senajan panas. Ora dadi napa, Ora Nduk. masalah ya, Mas. Wong panas sih yo kesing ngenteni, Iya. udan yo kesing ngenteni. Betul. Jenenge berkah Gusti. Bisa. Nggih, pinaringan panas. Sanadyan panas iki metu es iki dadi rada adem. Ada anyep. Ning aku rung entuk. Sabar. Iki lho Mas, saporong pun diabak Oh, Nardi wis metu ICTA. ICT. Ice tea ya, Pak. Jan tamune Pak Ambaluber, Nduk. Kuwatah. Heeh, Pratandha iki Pak Suroso Bunga Tiem iki ya sregep jagong. Nggih. Ya dadi ngunduh woing pakarti. Iya, Mas, bener. Monggo dilanjut. Bacaan Langgam kandung tresno sinarengan prokonco Nirvana musik ugi kebareng pakaryan prokonco Uda Profesional Audio Arya Nada Multimedia. Kalau telok Dek. Nggih, niki saking Prokadang Pramuladi sampun kepareng paring Sugoto. Nggih, sampun arupi daharan langsung ditumpangi es krim Pratandha. Sedilok maneh bakalan paripurna. Nggih. Mangke bibar dahar kapurih kang dereng putu sinarengan Sang Pinahargya, mangke kapurih kepareng kalajengaken wonten ing tata cara putu keluarga. Nggih. Ya, tutupen nggak dirubung laler. Bacaane Sok.
siji kemarang matur suwun Mas